Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senin Legi 23 Februari 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer dipun pulihaken. Para adi yuswa, ing jaman sakmangke kada tiyang ingkang pinter nyamaraken kahananipun. Foto guyu saged nyimpen kasisahan, status bingah saged nyimpen tatu ing batin. Tiang remen damel status nanging kecalan makna sejatining gesang, kados griya ageng nanging tembokipun retak lan namung dipun cet kemawon. Daud, Ratu Israel ingkang linuwih, boten isin ngakeni karingkihanipun ing ngarsanipun Gusti. Piyambakipun pitados bilih boten rupa ingkang dipun tingali dening Gusti nanging manah. Prabu Daud boten bela diri, boten nyalahaken tiyang sanes nanging purun ngakeni lan nelangsani karingkihanipun kanthi asor dumateng Gusti. Piyambakipun mangertos bilih Gusti boten karsa kurban lahir kemawon nanging manah ingkang tulus lan remuk. Ing ngriki Prabu Daud nyuwun supados dipun resiki saking karingkihanipun, dipun sucikaken gesangipun lan dipun tuntun dening Gusti. Jabur 51 ayat 17 ngendika, "Duh Pangeran, paduka mugi karsa mbikak lambe kawula, supados cangkem kawula martosaken kidung pamuji kunjuk dumateng paduka." Gusti boten mandeng cacating manungsa nanging remuking manah ingkang purun dipun pulihaken. Para adi yuswa, mangsa prapaskah punika wekdal kangge kita ngempalaken kawigatosan, maringi papan dhateng ketulusan lan mlampah ing margi ingkang ngener dhateng Gusti. Monggo kita sami ngakeni karingkihan mratobat dumateng Gusti, awit Gusti karsa nampi kita kanthi sih katresnan. Monggo kita sami mbikak manah nyuwun agunging sih pangapunten lan nyuwun panuntunipun Gusti ing saklebeting gesang. Awit saking manah ingkang remuk punika Gusti karsa mulihaken sesambetan kita kalian panjenenganipun. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut bilih paduka ngersakaken amri sesambetan kawula kalian paduka kapulihaken kanthi cara kawula mratobat caket raket kalian paduka. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring berkah wonten ing satata padintenanipun. Mirunggan kalau pasrahaken sederek Eva putranipun Bapak Jumadi ingkang nembe wonten ing pemulihan. Kawula pitados paduka ugi badhe maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kalau pasrahaken Bapak Rudi Prasetyo putranipun Bapak Maryadi wilayah Sekawan GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke sampun nampeni operasi wonten ing RSCM Jakarta. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sederek kawula punika enggal nampi wetahing kesarasan lan kawula pitados menawi paduka badhe tansah paring berkah lan kegiatan. Kawula ugi masrahaken Bapak Sandika ingkang wedal sakmangke nembe wonten ing pemulihan lan wangsul saking griya sakit. Kawula pitados paduka ingkang reksa lan paring pitulung matemah Bapak Sandika wilayah 6 GKJ Magelang ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Rahayu Setyawati wonten ing Semarang, adikipun Bapak Agus Rianto GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit kanker prostat. Monggo Gusti paduka ingkang reksa matemah Ibu Rahayu Setyawati menika ingkang pikantuk kesarasan peparing paduka lumantar menapa kemawon. Mirunggan kawula pasrahaken kawunipun Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih
ingkang nembe nandang sakit, kawula pitados sederek kawula punika badhe paduka paringi kekiyatan lan ugi bagas kesarasan. Mekaten ugi kawula pasrahaken lari Ese, putranipun Ibu Rizka ingkang sampun nampeni operasi. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung matemah Ese menika inggal nampi wetahing kesarasan saking paduka. Sederek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandang sakit, kawula pasrahaken Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Anthony DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Susmi, Ibu Iksan. Monggo Gusti paduka kemawon ingkang paring kekiyatan lan wetahing bagas kesarasan. Mirunggan kawula caos syukur awit paduka sampun nindakaken kaelokan dhateng lari kawula astama kusala wayah buyutipun Ibu Karjo wonten ing Jakarta ingkang sampun nampi operasi jantung. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mulihaken sederek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto ingkang nembe nandang sakit, sawetawis sederek kawula ing GKJ Kabluk ingkang nembe nandang sakit, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyati, sederek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Yosua Jimmy Pinangsang, Bapak Trioso Lare Siena putranipun Bapak Viko. Mirunggan kawula pasrahaken kawudanipun sederek kawula Rini Subekti putranipun Ibu Partini Martono ing GKJ Pugeran. Sawetawis sederek kawula ingkang wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno lan ugi Bapak Joko Umboro. Kawudanipun sederek kawula ing GKJ Antepi ingkang nembe nandang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Sederek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan, sawetawis sederek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandang sakit, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cili, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku. Mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Borwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sederek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih,
Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunario, Ibu Suhantini Hadiono, Sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tukiman, lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunario, kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gondang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ing ngawedasa mangke nembe nandhang sakit, kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemasrek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.